Iki orang metu-metu wali 500 sih. Ya tadi golek anu wae sing anu triple 8. Si. Oman! Ndi Oman? Ngopo apa? Dasar anak kurang ajar. Kowe ngopo kowe iki? Mak, piye iki mak anake dhewe iki mak? Wis gedhe wayahe bojo tapi malesan, ora gelem kerja. Jenenge sik bojang, Pak, Pak. Wajar lah. Apa pengin duwe adik ya? Ah, sampean iki neng-neng wae. Mak. Gaweke adik wae, Mak, yuk. Ah, apa sih sanggup sampean? Wis, tua-tua ge sik kuat iki. Ya wis lah, nek iso mah gak apa-apa. Bu, Pak. Wih, apa? Aku wis pengen rabi. Kanca-kancaku lho wis do rabi, wis duwe anak. Aku urung dhewe sih. Emang wis duwe calon apa kowe? Tapi, Pak. Burung calon. Burung. Waduh. Ya tapi golek nih lah. Wong cai kue lo, ngoyo herang lurus. Ngoyo sih dicekli ya. Iya. Jongkok kan nek wis bojo dicekli bojone to, Pak. Ya wis kerja dhisik sing bener. Engko tak goleke bojo. Ya ndang, Pak, ya. Ya. Ya wis aku tak dolan sik, Pak, ya. Ya wis, engko tak pikirno. Mak, anake sampean ndi? Arep sampean ngendi? Ya arep dagang iki lho, ngajak anake jenenge pengin kerja, ya tak ajaki dagang. Man. Ngopo? Melu bapakmu kono. Yuk kerja. Nanti, Pak. Yo golek duit. Nang omah. Males lah. Aku ki pengen bojo tuh kan kerja. Oh, jere pengen bojo, ngajak kerja ora gelem. Iya lah. Dagangan ora payu, piye iki? Mak. Apa, Pak? Lemes sih, Mak. Loh, tadi banting ngopo lah sampai niki? Dagang ora payu. Oh, rombolan bodol di do sampai niki. Iki lho wis bekasan. Mak, nek ngene carane aku pingin merantau emak lah. Arep nonton nanti wis tuwa. Ya lungo. Ya golek duit men oleh oke ngono ya anake sampean iki lho. Oke. Pingin bojo ora duwe duit. Aneh-aneh wae cakai. Kesuk aku arep merantau ning kota, Mak, golek duit. Yo sampean jogo ning kene, jogo anak ya. Ya wis lah, menawa oleh hasil, Pak. Iya. Mak, emang siap tak tinggal lunga karo aku? Iya, siap ora siap lah, Pak. Eh, Bapak kok karo Mama mesam-mesam terus sih? Sampeyan jangan aneh nang kono, engko sampeyan oleh wes to. Sajane ora tega lho Bapak karo lunga lho. Wis, mulai rayon gombal mulai kae. Boyo, ya. Boyo. Tapi terpaksa lah demi anak lanang siji iki. Ya wis lah. Pak, sampeyan mangan kerja kok isih ning kene wae. Iya, bapak karo golek duit kerja iki karo mangkat iki lho. Jenenge arep golek ni duit aku gua aku rapi. Ya wis iki kerja, Mas. Yo bapak wae ngono, Pak, Dang. Jaga mamamu ya. Ya wis kono ndang mangkat. Ya wis, Mak, tak lunga sik ya. Ya wis hati-hati, Pak, ya. Nak. Wis kono ndang. Aja nakal-nakal. Awas. Ah. Kegiatan ibu-ibu nek isu ini repot. Wah, sing apu, sing opo. Mak, apa nak? Anak sampai anak di? Tak pandang-pandang, ayu tenan lho. Lho, mama kayak pembijian ya, ayu kat gadis kok ini. Tapi kok ngumumnya aku sampai gelem karo bapak. Bapak ku welek lho. Elek tapi kuat nganu nih. Iya, makanya sama gelem. Tapi ngomong bapak orang balik-balik ya. Balik suwi kan. Ah, jadi mau merantau yang buka apaan balik ini ya leh. Mak, aku ini mau bengi mimpi lho, Mak. Mimpi apa? Mimpi serem banget. Serem piye lah. Aku bengi aku koncani turu, Mak, Mak. Ya. Eh, aneh-aneh wae iki wis gedhi. Enggak oleh turu karo mamaki. Gedhi aku, Mak. Ora lah, ora, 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 ora. Mamaki piye sih? Wedi kok. Bapak iki suwi tenan balik ya. Mamak kadang-kadang ya dewean sepi, turu dewean. Aduh, piye iki? Mak, ngopo iki wis maghrib iki? Eh, sik mikiri bapakmu le ora bali-bali. Aduh, piye iki hey, turu dhewe. Wis turu yo, Pak. Turu aku. Ya wis sian wae. Aku wedi lho, Mak, turu dhewe. Lah, kowe iki aneh-aneh wae ya wis ayo lah. Wong wis gedhe barang kok dadak dianyani barang. Wah, enak tenan. Ya Allah. Ya Allah, aku hilaf, maafin aku, Papa.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam, lho. Mak. Bapak. Balik, Pak. Lah kok dadi koyo gembel ngene? Iya, Mak, gak kopi sik mumet ndas sih, Bapak. Iya wis, Pak, tadi ya. Bapak merantau bukan ada duit kok malah dadi gembelnya. Kopine. Iya lho, Mak. Bapak merantau ning kota malah uripi lontang-lantung. Sebenarnya omah wae, Pak, gendah, Pak. Hampir setahun nunggu, Mak. Angin, Mak, ya. Boy iki, Pak, ketengah mah enggak penak. Mama iki wetenge kenapa? Lah weteng to. Mak. Perasaan tak tinggal setahun. Weteng karo Mak, jujur, Mak. Jujur. Amit, Pak, ku hina. Jujur kowe, sapa sing lakone? Anakmu dhewe. Endi anakmu saiki? Slogone ne. Oman. Cak. Endi wonge? Man. Piye iki? Ora metu-metu ali 500 e. Ya tadi golek anu wae sing anu triple 8. Si. Oman. Endi Oman? Ngopo apa? Dasar anak kurang ajar. Kowe ngopo kowe iki? Anak kurang ajar. Bapak Edian. Ngopo kowe? Melu-melu. Bapak Edan. Loh, Nak. Bapak Edan. Kowe ngopo, Nak? Bapak Edan. Kok raimu kerusane? Aku digebuki bapak. Bapak Edan. Loh, Nak. Bapak Edan. Endi anakku kae? Wis balik urung, Mak. Endi anakmu, Mak? Iki. Balik ora gemblong iki. Iki sajan iki. Edan. Bapak Edan. Edan iki. Bapak Edan. Patale ini ning wit kene, Mak. Wis mana orang lunga-lunga. Bapak Edan. Bapak Edan. Ya malah. Wis bapak ku Edan. Aja di kaimangan. Ben modar sekalian. Bapak ku Edan. Ya nih, ajab iki. Wis, enggak usah diuculi. Bapak ku Edan. Tinggal wae, Mak, anakmu, Mak. Wis, aja diri sih. Bapak Edan. Malah tenan anakku. Bapak Edan. Walaupun Edan lo tetap anakku lah. Bapak ku Edan. Sul kewelah melas. Bapak Edan. Wis nak, Nak. Ayo nak, balik nak. Bapak Edan. Bapak Edan. Bapak Edan. Bapak Edan. Ngono ya? Iya. Emang wis duwe calone kowe? Eneng, Pak. Enek. Eneng. Pondi. Ya wong kono kae wong Tanjungsari. Gak cenggung juga gak sedekat kan? Kirangi guys. Lah iki wetenge kenapa iki? Mak. Apa iki? Mati lo. Aduh. Dan, kok ora emak kerusane? Aku digebuki bapak. Bapak Edan. Loh, Nak. Bapak Edan. Bapak Edan. Ngapa iki? Ngapa iki?